Akmal. Aja mlayu, mlaku bae mlaku mlaku mlaku. Mbok cocok mlaku. Salam niku ayang. Ampun ditekon niku salam. Niku niku. Niku rambutan. Gue anu buah ya. Wani liki kaku apa ora jono nanasnya lo ora. Mau dimangkat kok. Iya. Mangkane yo ora ana apa-apa ya. Sinyale yo ora ya dua paket. Heeh. Ketut banget piye buah iki. Nang kok dicicipi? Enak to, Li. Iya enak. Jare mbok ora kena dipangan, kena. Enak. Kayak kaya pipi. Kaya ya. Tinggi banget mriki-mriki. Ini ampun layu. Manjat banget nang kene. Delok mengisor kok mau temennya. Kena dijunjung pisan barang mbok ora dibawa pisan. Langsung berangkat. Aduh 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 aduh. Berangkat ya. Berangkat. Berangkat. Ini dengan akan miring. Ini mau tenang tenang harus aku mau tembak. Pon. Oh betul. Oh iya. Lilik berempat tau. Bikinan sendiri. Lilik berempat tau mari mas. Ajar pun ya lok. Ini bener betul kan dulu temurun maning kupu teman. Jalannya anting-antingan ya. Alon-alon ya. Lok belum dong. Mana bocah cilik. Ayo ayo. Alon-alon. Ampun gantengan tiambak-tiambak mawon. Mama sre. Nah, nek angel enggak. Mama.
apa sih? Thank you.
Boleh kan aku resek ke porak? Boleh. Kan aku resek ke porak. Orak.
awakmu baik.